Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Yang saya hormati Bapak Kapolsek Ngancar beserta jajaran anggota, yang saya hormati Bapak Imam Sutikno Gustik, ini dari Udanawu yang sangat luar biasa, yang saya hormati Pak Isnaini, kemudian tuan rumah Bapak Sumaji dan para ketua Paguyuban Tiban Trenggalek yang sudah hadir dengan rombongan Tulungagung dan Blitar. Terima kasih pada kesempatan ini, kira-kira kita baru pertama kali mengadakan tiban di Kediri dan luar biasa meriah. Tepuk tangan dulu untuk kita semua. Pertama, saya mengucapkan terima kasih kepada Pak Tik, Ketua Blitar Barat, yang sudah menyampaikan kepada kami bahwa kepingin melakukan ekspansi, mengembangkan budaya tradisi tiban yang ada di Kediri. Mudah-mudahan tidak hanya sekali ini dan ini adalah pembuka. Mudah-mudahan bisa berlanjut terus. Kediri iso ngrembaka kaya Blitar, Tulungagung lan Trenggalek. Setuju nggih? Nggih. Tadi saya tanya piro pendekare Kediri. Ini sementara masih ada 5. Waduh, 5. Sementara di Blitar ini berkat kerja keras teman-teman Paguyuban ini tidak kurang dari 22 grup. Tepuk tangan dulu untuk Blitar. Tulungagung ini tidak kalah, ada berapa? 15. Waduh, berkembang. Tepuk tangan dulu untuk Tulungagung. Dan Trenggalek, piro Trenggalek, Pak? 11. Luar biasa. Berarti misi budaya kita berhasil. Kegiatan tiban ini, Pak Kapolsek, ini murni kegiatan seni budaya. Ora enek embel-embele partai politik. Leres nggih? Nah, jadi ora usah ewo pekewo iki riku, tidak ada. Dan tidak ada yang kepingin mengarahkan kepada salah satu partai politik. Bener nggih? Kita murni mengembangkan budaya. Ini adalah tradisi, ini adalah budaya warisan para leluhur. Saya bangga kepada teman-teman dengan sukarela, dengan jiwa yang tulus ikut mengembangkan tradisi yang luar biasa. Dan yang kedua, tadi Pak Kapolsek menyampaikan, "Mas, kemarin saya tidak segera memberikan izin karena saya ingin memastikan bahwa tempat yang akan untuk adu laga ini memang betul-betul mencukupi, jangan sampai nanti ada persoalan setelah pelaksanaan adu laga." Saya mengucapkan terima kasih, Pak Kapolsek, dan berkat dukungan Pak Kapolsek di Ngancar ini bisa tergelar adu laga. Mudah-mudahan nanti untuk berikutnya Pak Kapolsek juga nanggap tiban lah, setuju ya? Nah, gitu, Pak Kapolsek. Lek perlu pada saat ulang tahun Bhayangkara tahun depan. Nah, kalau beliau Pak Kapolsek masih di sini, saya selaku pembina juga siap bantu bagaimana pagelaran adu laga bisa tergelar lagi di sini. Terima kasih, selamat adu laga. Beda gaya satu rasa dan kita di atas adalah lawan skill, tetapi kalau di bawah kita tetap saudara. Terima kasih. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi yaitu sambutan dari Bapak Pembina Panjenengan Bapak Guntur Wahono ya, yang sangat begitu singkat, padat, dan juga berbobot nggih. Tepuk tangan buat Pak Guntur Wahono. Ya, terima kasih kepada beliau. Untuk yang selanjutnya yaitu sambutan dari Kapolsek Ngancar, kepada beliau dipersilakan, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Pembina, Bapak Guntur Wano, yang saya hormati para sepuh, pinisepuh yang ada di Kecamatan Ngancar, yang kami hormati pula tuan rumah yang sudah menyelenggarakan kegiatan ini, yang tentunya didukung dengan segenap panitia. Oke, saya yakin bisa terselenggara seperti ini. pastinya sudah melalui persiapan-persiapan yang matang, apalagi didukung dengan Bapak Pembina yang luar biasa. Sekali lagi apresiasi untuk panitia dan tuan rumah. Yang saya hormati pula para peserta yang ternyata luar biasa datang dari Blitar, Tulungagung, Trenggalek, Nganjuk. Wonten Nganjuk? Wonten, wonten. Oh nggih. Semoga nanti Nganjuk juga ada ekspansi untuk seni tiban. Nih. Dan juga dari tuan rumah Kediri. Saya sangat berterima kasih. Saya menyaksikan tadi bahwa kegiatan ini saya membayangkan seperti apa sih tiban. Karena ngapunten, baru sekali ini, Pak Guntur, saya melihat, sehingga ketika saya itu memberi rekomendasi untuk izin pun saya itu masih raba-raba seperti apa. Coba cek itu tempatnya memenuhi syarat apa enggak. Khawatir saya nanti penonton membeludak, tidak, tempatnya tidak mencukupi sehingga kecewa seperti itu, Pak Guntur. Mohon maaf, kemarin memang ada anggota saya utus ke sini dan laporannya memenuhi syarat, Pak, dan itu luas, alhamdulillah. Dan ini terbukti para penonton luar biasa semua. Tidak hanya para penonton yang penuh dengan damai kasih ya, rukun, kompak. Saya tuh melihat dari bawah. Saya tadi rasa-rasan sama Pak Pembina, "Pak Pembina, ini antara petarung dengan petarung, pendekar dengan pendekar kok sangat akrab sekali, Pak. Tarung tapi akrab. Ini luar biasa." Tepuk tangan. Semoga aura positif yang dipancarkan dari panggung ini bisa memancar ke seluruh wilayah Kabupaten Kediri. Nanti untuk kegiatan ini bisa berlanjut dengan lebih baik, lebih sukses. Terakhir, saya yakin bahwa kegiatan ini nantinya akan menjadi barometer kegiatan-kegiatan berikutnya di Kabupaten Kediri, sehingga harus sukses. Mungkin kalau apa, maaf, panitia datang ke polsek ketemu saya masih ingat ya, saya sampaikan, "Pak, ini baru pertama, sampean harus sukses." Saya sampaikan itu, sampean harus sukses. Kalau sampai tidak sukses, maka berikutnya akan terjadi kendala. Dan alhamdulillah ini direspon dengan baik, kegiatan berlangsung dengan baik, dengan sukses. Terima kasih sekali lagi. Ini kita jaga, semoga kegiatan ini menjadi ajang silaturahim di antara kita. Kita tambah temen, tambah bolo. Nah, itu semoga bisa tercapai. Di atas lawan, di bawah teman, itu harus dipegang sehingga kita tersenyum selesai bermain, tersenyum. Itu yang kami harapkan. Itu saja bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, di mana tadi yaitu sambutan dari Kapolsek, yaitu Bapak Marjuki ya, sudah menyampaikan di atas lawan, di bawah kawan. Oke, lek neng dhuwur musuh, neng ngisor tersenyum. Nggih, dieling-eling nggih. Lek di atas lawan, di bawah nggih. Muga-muga Pak Kapolsek nanggapi. Muga Pak Kapolsek nanggapi. Nggih, matur suwun, Pak, nggih. Kepada beliau ya. Saya ucapkan terima kasih kepada tadi yaitu sambutan dari Bapak Pembina dan juga Kapolsek. Mohon supportnya dari Nguri Budoyo. Monggo. Ya. Yo, Mas Barno, ditabuh. Yo, ditabuh. Saya ucapkan terima kasih kepada Kapolsek ya dari Ngancar dan ya sudah menghadiri adanya pertunjukan seniman yang bertempat di rumahnya Bapak Sukaji atau Bapak Suwarno yang bertempat di Dusun Sumberjo, Desa Manggis, Kecamatan Ngancar, Kediri ya, yang sudah memberikan support. Dalam rangka yaitu Surang ya. Inilah salah satu tiban putri Jawara Tiban yang dari Putra Kelut. Kelud dan juga yang dari Ngancar Kediri ya. Tiban Putri, salah satu pecandu juga ya. Yo, asik. Dangdut Pak Parno. Dadi kembang lambe ora mokal lambe padha nyatane. Yen tak geni ora bakal semangate, yen tak banyu kaleke patriote. Monggo Mbak Ica. Pak Niken, bokonge jegolne. Oh, dhisik, heeh, weh, maksud nih jeneng rime kampase jek anyar. Nggih, sementara ditata riyin Pak Ipung, Pak Jadil, nggih, yang tidak bersangkutan dimohon untuk turun di bawah panggung. Sik, hal sound system audio. Hei, iki Mas, iki apa? Tamat Persotan dari Blitar Selatan. Yo, hehehe, popo, yang lawas si bro. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Paisul dan juga Mbak Sunar atau Pak lain ya, dan dari Trenggalek. Rolling wasit Mbah Sunar atau Mbah lain ya, perwakilan, dan juga Bapak Paisul yang dari Blitar Raya, dimana untuk menggantikan wasit Bapak Subagio dan juga Bapak Sakeh. Matur suwun. Yet. Iki padha sepuhi. Padha kandel ulangi. Sing ngati Mbah. Yen nek conto karo adik-adike, karo sing nom-nom liyane. Yo. Heeh. Was. Pindho kurang siji Mbah. Jan kandel ulangi. Ditengani Pak Sokeh. Pak Subagio ditengani monggo. Aja minggir ae. Yo. Heeh. Was. Piye Pak Bro? Heeh. Lek wis salaman, lek urung diterusne. Nggih, matur suwun. Salaman dhisik, salaman. Persiapan rolling wasit Pak Paisul dan juga Pak Sunar. Oh, Bapak lain monggo. Menggantikan Bapak Subagio dan juga Bapak Sakeh. Iya bro iki. Kurang siji. Heeh, kurang siji terus nih. Aja urung wayahe kok. Aja kesusu. Kurang satu kali cambukan, Mbah. Oh. Yo. Prasito. Heeh. Sing penting lega musuh trimo ora apa-apa. Heeh, sing penting manut syarate lega musuh trimo. Matur suwun Pak Tamat. Duren cangkokan leren rokokane isor ae. Ganti sing urung munggah. Yo. Pitu Timur padha yo ngono. Ih, wayang baru neh iki. Di sing omahe Tayungan mau siapne awake. Banyune kangenan. Sing sir Tayungan sapa? Disiapne awake. Saben lewat. Rene. Ayo. Ngengkel ae ngono. Beliau gandeng dhewe. Lotu meten atiku tratap. Oh. Lungguh Oh. jejer don elot elot. Oh. Lan lawak pinangka dadi kature catur nitra tembang asmara. Ki Mas Domit tumilire. Dari awak-awak SPR Persoalan dari Trenggalek. Yo, wis to. Gayamu sak sirmu le. Kediri. Oh, Galek ora enek model ngono kuwi. Yang baru dari Kediri. Yo. Persoalan dari awak-awak SPR Mas Domit. Yo, oh, oh, iya. Wis leno pangedamu jebol dadamu tenan kowe ya. Sembrono ae ya. Yo. Tato wetengmu kowe. Ora apa-apa, ya ngono kuwi jago biasa. Sok keneki ya sok dikeneki. Sok kalah ya sok menang. Kalah jenenge ungkal. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Kapolsek Bapak Marzuki yang dari Polsek Ngancar ya, yang sudah berkenan menghadiri pertunjukan Sesiban dan juga yang sudah berkenan meng-ACC adanya pertunjukan Sesiban yang bertempat di kediaman Bapak Suwarno atau Bapak Sukaji yang bernama di desa Dusun Sumberjo, Desa Manggis, Ngancar dalam rangka suran, dan juga kepada pembina Bapak Guntur Wahono dan juga ini sepuh Seni Tiban Al Mukarrom Kiai Imam Sutikno dan juga Bapak Kaini Budut. Matur suwun pripun? Yup. Wes to. Iki lho kok gebuk meneng ae ora diadai. Wes to gebuken. Nah iya to. Ngandel ngono kuwi ora ngandel ngono. Iki apa penyare bangane, Cak. Ora usah kok hubung bengi ngono kok petut wae meneng ae kok dadak. Yo, wes to petutun lek meneng ora diadai. Sepiro kekuatanmu? Ditampani. Nah iya to. Wes to, sak rosamu. Budal jamoni ora mesine ta. Matur suwun Mas Domit dari awal PSBR. Heeh, kebetulan karo Bro Dwi dari Kota Kediri. Neng. Sik. Tung tang tung tang tung. Selamat datang Sukadir Jawara Pendekar yang dari Pecut Sakti Selopuro, Bapak Turmin beserta rekan-rekan dan juga rombongannya. Matur suwun Ki Mas Danang dari Kebat Karangan Trenggalek, Persotan dari Kuto Blitar jago lawas ya niki. Yo, Bapak Isul di tengah nih, lain di tengah nih. Monggo Mas Ganang. Yo, op, yup, oh, nggih, sing ngatos-ngatos. Heeh, aja mepet-mepet. Hei, urung sidone, ora apa-apa. Yo, sing ati-ati, Bro. Iki lho sing diarani adu skill. Iki lho sing diarani adu kelincahan, adu ketangkasan, adu kesaktian. Yo, ora sekti yo ora wani. Lek sekile ora duwe tan saya. Lek ora kebal apa meneh. Nek ora adu gontok-gontokan. Sementing akal apa ukil. Ukel ulte ya tinggi. Ora duwe akal yo angel. Lek ora ulet yo ora wani. Sing penting kabeh toto. Insya Allah Pak Kapolsek, iki tontonan dadi tuntunan nggih. Insya Allah Pak Kapolsek, iki tontonan dadi tuntunan nggih. Iki seni ning ora mari senep nggih. Iki seni ning ora mari senep. Ya iki lho sing diarani seni tiban. Uri-uri budaya warisan leluhur nenek moyang. Haha. Tokno skill mule didelok karo Kapolsek. Yo, heeh. Nek lancar penak. Muga-muga Pak Kapolsek sok yo nanggap. Aku mung tansah kelingan. Ngapunten ingkang kathah Pak Kapolsek. Nalika Walaupun kita beda jalur, tetapi tetap menjadi sedulur. Walaupun kita beda suara Pak Kapolsek, tetapi tetap menjadi saudara. Walaupun kita beda pendapat, tetapi tetap menjadi sahabat. Saya ulangi satu lagi. Walaupun kita beda pendapat, tetapi tetap menjadi sahabat. Walaupun kita beda jalur, tetapi tetap menjadi sedulur. Walaupun kita beda suara, insya Allah tetap menjadi saudara Pak Kapolsek. Inilah yang namanya tiban. Yo, penyiar pinter, ora pinter atuh jam. Ilang ana ngendi? Ki Mas Bagas Suwantoro. Pancen kowe ora Semetar Manunggal. Persautan Basubagyo babar pisan dari Komando Satrio Nusantoro. Sekali lagi, syuting kali youtuber hampir di bawah channel. Mas Inang, itu Agung. Yo, yo. Podo jagungi, ning ora podo pengalamani. Pak Subagio lahir di Tok Petut ya kan? Donya kuwi dudu ukurane. Titisane bae dibagi Pak Bagio. Nah, ya ngono. Nanging ora Yo. lilo. Gelang Ora Aku mung tansah Di tengah ini Pak Faisul. Di tengah ini Pak Sunar. Kalau ini di tengah ini. Mas. Senajan wit bisa suwe. Iki semua kasih nih. Wayang nom-noman. Lek sepuh musuhe sepuh, lek nom musuhe yo nom. Benadil. Ora gampang gon kulali. Janjimu Diaturi. yen mung tansah Aja ngewang, aja macet. gemi. Der jilah nggih. Gelang kalung Tiga kali cambukan. Tiga kali cambukan. Pungkasane Ki Mas Agus Jansa. Ono ngendi Dari Pasopati Trenggalek. Pancen kowe ora Persotan wayang baru babar dari Blitar Raya. Blas ora tahu. Yo, sementing hati-hati le. Wis to. Dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyeneng. Yo, rasane pitung wong tenan ya niki. Tresno ati pawitane Pasopati Trenggalek. Bondo donya kuwi dudu Padha dedeg piadege. Ning ora padha gembolane. Yo, ora padha titisane bae. Jago biasa niku. Sok kalah yo sok menang. Sok menang yo sok kalah. Hehe. Yo, monggo Mas Agus. Ganti metut yo ganti tadah. Dari Bandung Joyo Kusumo. Bengi. Oh. Yo le diobahne petuti. Ngiwo karo lengen. Munggah karo medun. Ditoto langkahe aja ngawut. Sikile kiwa ning ngarep, sikile tengah ning mburi ben tambah rasa. Sing tengah, heeh. Di tengah ini Pak Faizul. Di tengah ini Pak lain. Yo. Heeh. Yo. Heeh. Yo le. Hehe. Musuhmu wong tenan iki. Manuk-manuk seliweran. Yo, setelah sore. Lanang wadon uber-uberan, gandeng tangan ning pinggiran, pinggir pesisir Grajagan. Grajagan Banyuwangi. Sir-siran ambi gendangan. Salaman Pak Faizul. Dek asli. Salaman Pak lain. Nah, matur suwun Mas Agus Dansa. Dari Joyo Kusumo Bandung. Tulungagung. It. Oh. Grajagan. Ki, Bapak Jarno. Hari Trenggalek. Hehe. Jarno yang lagi disabet. Leput yo ben. Persetan karo Mas Ali Jenggot. Bangli Sakti Blitar. Salaman sing api-apian. Heeh, padha sopane. Jago lek gedhi malah penak toto. Jago lek gedhi malah sopan-sopan. Cilik mari rewel ae. Yo, monggo Mas Ali Jenggot, siap orong lek ora siap aja disabet. Musuh malah ngabani karo musuhe. Kaya ngene iki lho Pak Kapolsek. Arep mecut wis toto dhisik. Siap apa urung, lek ora siap urung gelem mecut. Kaya ngono ki lho. Heeh. Lek menjalin persahabatan lahir batin tenan donya akhirat. Ora nyawut. Didasari duwe jiwa seni. Didasari karo ati sing tulus ikhlas. Betul-betul nguri-nguri Bejowo. Betul-betul mencari persaudaraan nggih. Ora golek musuh. Golek musuh wamer. Musuh londo wae lho dhisik. Saiki ora enek. Nggih. Heeh. Pak Jarno. Heeh. Jenenge Jarno ae. Yo. Turunane Warok Ponorogo iki. Yo. Ho. Eh, oh, eh, oh, eh. Yo, eh, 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 eh. Ah. Siap. Oke, heeh. Bokonge semok megal-megol ae. Yo, ayo mentok arep mendok. Yo, heeh. Mas Ali. Tamano Jopo Mantrani. Selamat sore, Sugeng Rawuh dan juga sudah hadir Bapak TNI. Matur suwun, pun. Ditunggu Bapak Kapolsek, Bapak Guntur Wahono, dan juga ditunggu Al Mukarrom Kiai Imam Sutikno dan juga Bapak Naini Dun. Monggo Pak TNI. Oh, oh, eh. Haha. Yo. Eh, oh. RBJ Ringin Banyak. A E O A E O yo eh ah eh hop ah ah ayo ah ah ketok ngiceng bae arep metut. Mas Ali Jenggot siap ah ah hehe ya ngono ben enek jiwa senine ngetokne sedulurane. Oh weh rusuh tuk sapi bayan. Ah, yo eh ah, eh ah, eh sing. Haha. Oh. Ah. Es matur suwun, Mas Ali. Matur suwun, Bapak Jarno. Timbang lara ati. Iki sapa gantine iki? Aduh, gendute iki. Aja rayan, Bro. Tak oyak. Di pitu ya sebelah timur, Mas Agus ditoto nggih. Kowe wis lali. Mas Agus ditoto. Ora bakal bali. Siji siji ae sing main. Paribasan awak urip kari balung lila tak lakoni. Jebule Eh, iki Bapak Soke ora bisa dikukur. Dari Joyo Kusumo Bandung Tulungagung. Wong salah ora Persotan aku. Gajah Moto suwe alias Bapak Meseni wong sing betah. Hari Halo Mapang Sembon Kanigoro. Wis ngerti saknyatane. Persiapan untuk rolling wasit kowe yaitu Mbah Joko Buyo Regul yang dari Tulodo Karyo dan juga Bapak Imam Mukayat yang dari Alap Alap SBR. Lagi kepada Joko Boyo Bapak Regul yang dari Tulodo Karyo dan juga Pak Imam Mukayat yang dari Alap Alap SBR. Oh. Dengan hormat dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau penggantian wasit Bapak Paisul dan juga Mbah Lain. Apa pancen sliramu? Monggo, Pak Soke. Was urung situne. Padha rusane iki ya. Ya. Heeh. Ya. Hehe. Ben nek jiwa seni bar metu joget, Pak Soke. Gajah Moto ya ngono. Heeh. Sing penting pengawas. Et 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 et. Iya. Ora apa-apa. Dan tengahi Pak Paisul. Nggih. Didohni paling. Heeh. Jago aja ngepet. Heeh. Sik, suk, sik, asik, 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 asuk, asuk. Hae, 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 hae. Aja dhuwur, dhuwur, aja ngisor, ngisor. Heeh. Ya, inilah salah satu pertunjukan setiban di atas lawan, di bawah kawan. Rokok Saudi Kiwa Loro untuk mengurangi tawuran di jalanan. Masih bersama Joyo Kusumo. Ibu Katos Joko Boyo Regul Ah Imammu Kayat Ki Et hehehe. Bakling alias Pak Nyamun persetan karo Bapak Sun Koko dari RPJ Ringin Rajang. Hehe. Oh, podo pengalamane iki ya. Sing hati-hati. Yo sing lali. Yo sing cuma. Yo sing di badan. Oh, himbauan dari Kapolsek, pertunjukan seniban selesai pukul 4.30 sore. Himbauan dari Kapolsek, seni tiban dibubarkan atau selesai pukul 4.30 sore. Ya saiki jam 2, cek sawi kok. MC ini wis ledeh dadak sing main gonta-ganti. MC ini panggah. Monggo Pak Yamun. Lihat Pak. Keamanan tetap terkondisikan nggih. Pak Jadil, Pak Ipung, Aja Pak Lino. Dibantu Pak Faisul. Yo. Heeh. Heeh. Monggo Pak Sun. Yo golek ecol iki. Pak Kling. Hehe. Jago golek pasir iki. Heeh. Dari Tulungagung, matur suwun Mbak Yamun alias Pak Keling. Hehe. Nggih. Asik. Ya juga Banser Tulungagung iki.